Khusus Mas Nanang ini disuruh nyawer. Iya. Badine soteng tiga nyawer Mas Nanang. Dirgantara Indonesia. Ugi kasih kuyung kalian Radista Pro Audio Nanang Channel Production. Ora wani nyawer. Iya no. Kowe ninggal ke aku menteng ke wong liya opo rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sliramu beda ati beda lami wis kacamata rasaku kapas rungono tangisku becikku melongo saka uripku mari pasan rangga lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu Dirgantara Radista Nanang Multimedia, terima kasih Mas Sanuri iya deh goyang iya iya nek ora apal sesekening jero dodo pancen marakake arep kepiye maneh kowe wong randuwe aja ojo selak batinmu marang kahananmu lamas pupusin rasa tresnamu sampai besok ora bakal ayo mas ayo apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lami wis kacamata rasaku kapas rungono tangisku becikku melongo saka uripku mari pasan rangga lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu sekali lagi Dirgantara
Dirgantara Indonesia. Sunesut.